Ora krasa ngerti-ngerti wis arep magrib, lah kok ndelalah lali ngarit jan ki mau mergo mulih kerja terus keturun tangi-tangi kok wis arep magrib. Dadi yo ngarite rada kesusu iki lur. Saeneke wis dibabati ngono wae. Timbang wedhus gerak-gerok ya iki tak babadne suket nang cedhak omah. Gen kubengi wedhuse ora gerak-gerok. Piye lur, wis ngarit urung? Aja ngasih nali ngarit lho lur. Mesakne wedhusmu kok nek keluwen ya gerak-gerok nek bengi. Iki gandeng wis kebak, wis rampung, ketok wis akeh tak go mulih lur. Tekan omah langsung tak biukne, tak pakakne. Wedhuse langsung gelem mangan. Mungkin mau wis keluwen gak tak warung dipakan. Sedang dipangan. Oh, delokan lur, mangane jan nyenengke lur. Tak delok-delok kok ya keteram lur kandange iki ya langsung wae tak sapu gen disawang ya gen penak karo nggo opong-opong bedian gen renek nyamuke.